Enjing para pamirsa ingkang kinurmatan, kula Hanaliska Azizah saking kelas 11 C nomor absen 18. Badhe nglantaraken pawartos saking Kitha Magelang ingkang ngadani adicara budaya istimewa ing wulan April menika. Pamarentah Kitha Magelang badhe ngadani adicara Grebeg Gethuk ing tanggal 13 April warsa 2019 wonten ing alun-alun Kitha Magelang. Minangka peranganing ambal warsa ingkang kaping 1119. Adicara menika dipun wiwiti kanthi penetapan Perdikan Mantiasih, serah terima prasasti Mantiasih, Gunungan Palawija, pagelaran sendratari Babar Mahardika, lan puncaking prosesi Grebeg Gethuk. Badhe dipun tampilaken kalih gunungan gethuk ingkang dipun damel saking gethuk singkong bobot 2 kuintal. Saderengipun dipun wacen déning pinisepuh lintas agami. Salajengipun kita ugi ngadani pameran, pagelaran wayang, lomba vokal lan puisi, rally mobil kuno, Magelang Tempo Dulu, Tidar Magelang 11 km, saha sepeda sehat. Monggo para kadang sami rawuh ngluhuraken budaya lan ngreksa kabecikaning Kitha Magelang. Sugeng enjang para pemirsa ingkang kula hormati. Kula Gracia Zevanya absen 17 badhe nglataraken pawartos saking Kutha Magelang ingkang ngadani adicara budaya istimewa ing bulan April menika. Pamarentah Kutha Magelang badhe ngadani adicara Grebeg Gethuk ing 13 April 2019 wonten ing alun-alun Kutha Magelang minangka pamarening ambal warsa kaping 1119. Adicara punika dipun wiwiti kanthi penetapan Perdikan Mantiasih, serah terima prasasti Mantiasih, Gunungan Palawija, pagelaran sendari Babar Mahardika lan pucaking prosesi Grebeg Gethuk. Badhe dipun tampilaken kalih gunung gethuk ingkang dipundamel saking gethuk singkong bobote 2 kuintal saderengipun diwacan dening pinisepuh lanti agami. Salajengipun kita ugi ngadani pameran pagelaran wayang, lomba vokalis lan puisi leri mobil kuno saha sepeda sehat. Monggo para kadang sami rawuh nglurakaken budaya lan ngresake kabecikan. Sugeng enjang para pemirsa ingkang kinurmatan, kula Diki Dianto absen 9 badhe nglantaraken pawartos saking Kitha Magelang ingkang ngandhani adicara budaya istimewa ing bulan April menika. Pemerintah Kitha Magelang badhe ngandhani adicara Grebeg Gethuk ing 13 April 2020 wonten ing alun-alun Kitha Magelang. Menika panggelaning ambalan warsa kaping 1119. Adicara punika dipun wiwiti kanthi penetapan Perdikan Mantiasih, serah terima prasasti Mantiasih, Gunungan Palawija, palanggaran Sadratari, Babar Mahardika lan pucaking prosesi Grebeg Gethuk. Badhe dipun tampilaken kalih gunungan gethuk ingkang dipun damel saking gethuk singkong bobot 2 kuintal. Saderengipun dipun wacen dening panisepuh lintas agami. Salajengipun kita ugi ngandani pameran penggelaran wayang, lomba vokal lan puisi, rally mobil kuno, Magelang Tempo Dulu, Tidar Magelang Sedayaka, saha sepeda sehat. Monggo para kadang sami rawuh ngluhuraken budaya lan ngrasaken kabecikaning Kitha Magelang. Matur suwun.